Pak Bisu sing ngagungan kersa Bapak Katimin dalasan Ibu sak putrane kabeh. Iya, setresna budaya bengi iki para pisuruhan pepunden bengi iki sing rampuh ana dalem kene nggih. Iya, kagem jampe saya ya. Bengi iki aku diderekke dulurku lanang sing saka Magetan Wakit. Marajabaya. Ah iki serampatke nggih, Marajabaya. Kaya ngapa? Alhamdulillah. Iya, tansah pinaringan seger kewarasan. Niki sowan wonten ngrandu wates. Ngrandu wates dadi wates iki ditanduri wit randu kabeh. Sowanten daleme Bapak Katimin. Katimin Ibu Wiji. Niki tasyakuran. Tasyakuran. Nggih. Tasyakuran mangayi bahagia ingkang putri napa? Niki tasyakuran atas nikmat-nikmat ingkang sampun ditampi keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Katimin niki sedekah, Mas. Oh nggih sedekah dana rasa. Dana rasa. Gelar kelir. Jan penontone lok sanget. Piye to? Wadah. Kabeh ngadeg. Samar nak ra bagian sinden. Kamangka iki yo menghadirkan sinden sakmene mbiyane kabeh. Seniwati. Nggih ta. Seniwati top Kota Ponorogo sing saka Jambane Rangka juga ada. Nggih. Iki kenal sampean sing anu para coba Mas, kenal lah Mas. Kalau lawan para bini sepuh kabeh, sampean apal ora kata-kata Seniwati Maju Laras iki? Sing saka kulon dhewe sapa jare jenenge? Sing saka Kilenan piyambak. Kilenan. Nun. Kaya udan. Niki Mbak Yu Nasri. Mbak Nasri. Mijil saking pundi Mbak Yu? Saking Jambon. Saking Jambon. Terus ingkang angka kalih Mbak Yuni. Saka Badekan Watu Bonang. Saking Badekan Watu Bonang. Ya, terus ingkang angka 3 niki Mbak Yu kula piyambak. Sapa? Mbak Lala. Saking Badekan Kapuran. Saking Badekan Mbak Yu apa kuwi temu gedhe maksudnya iki. Terus Sejemak sejembong. Nah iki beda nah iki. Sapa? Iki wiket binatang tamu dudu. Pak Sri Rahayu. Sri Rahayu, iya Seniwati Maju Laras. Nggih, mijil saking Jawi Tengah Wonogiri. Wonogiri. Sing kondang sego diwule. Duh, tuwi wole Mbak Sri niku jan mupyur. Apa meneh kambile wah. So semrawut mumpruk. Kambil kok semrawut iki. Terus ingkang angka gangsal. Ya. Mbak Hesti. Si goyang itik. Goyang maut niki. Menawi badhe pengen digoyang Mbak Hesti sumangga.
Nah iki sinden Madya Laras, sinden pagebluk niki. Kok pageblok iki lho. Mbak Mami. Heeh, Mami Sleng. Mami Sleng. Mbak iku sing saka Gandu Kebo. Gandu Kebo. Terus Nah iki. Heeh. Iki apa kuwi jabang bayi iki wis. Kok jabang bayi iki lho. Jenenge menik sakmono ki terus menuke sapira. Iya. Menik iki kudune cilik. Menik ki biasane cilik. Heeh. Nak sakmono jenenge menik menuke sapira. Lah kuwi yang perlu jadi pertanyaan kan iku. Lah kowe iki rapal. Kok iso ora apal lho aku tanah yurung niliki lho, Nduk. Oh, kena menuku ya gedhe ngono lho. Loh, anu nyuwun sewu ya Cange. Heeh, pripun? Kula niki kan kembar. Oh, Ah, kembar. menik karo menuk. Nggih padha ya padha gedine ngeten iki. Terus Menuk ya gedhe, aku ya gedhe. Ning be- perbedaane ning bedane nggon ndi? nggon pakulitan. Nggon Pakulitan. Nek Nek- menik ki Nek aku ki rada putih. rada putih. Nek menukku ireng. Yo, mosok rapal-rapal. Tak kon ngapalne nek aku ki menik rada putih. Lah ya aku pas ning nggonamu kok ketok kaya angus ngono. Ah niat menukku ki ra tau wadus kok. Menunggu kira-kira wis kapalen. Mbok pancen pangapunten yu Cange. Nggih. Pancen anu adik kula niku rada nakal. Kembar ceritane. Nggih. Iki jane ya napa dikongkon sowan mriki niku karo ngersane bapak sinten niku? Mbah Katimin, Mbah Lah Katimin. Mbah Katimin niku jane ya menik karo menuk. Heeh. Pangapunten Mbah Katimin niki menuk kula mboten saged sowan. Sing suwane Lah, terus? tok. Nggih, sing sowan menik tok niki merga menukku sakit Mbah Katimin. Loh, nggih kok Mbah Katimin ki sing ditresnani ki adikku, sing ditresnani ki menukku kuwi. Menuk. Sing ditresnani ki menukmu. Wah, ning nggon aku ngono Kayak kuwi. iki kamangka lara. Heeh. Layak kok ketok ngiler. Iya, pancen cahe rada aras-arasan awake panas. Mbah Katimin ki nek roh adikku, roh menukku ki ditapuki pak-pak. Winyono saking tresnane ya Nik. Lah iya. Nek karo aku Mbah Katimin gak patek Gak seneng. patek. Gak adikku tenan yo ning omahno menukku gane dijiwiti ngono kuwi. Lah cempen ka ora dijiwiti kok. Dikapane. Malah diwiwiri dijeweri ngono kuwi. Oh, mbok Saking kok- tresnane. Saking Nggih, tresnane. saking tresnane yo Cange. Asem kowe tak biacok. Lho, pancen yo ngono. Ceritane menik karo menuk ki kembar. Kembar Mbak Yu. Nek menik ki putih, nek Nek menuk menuk Nek rada menukku ireng. ireng genang kuwi. gak duwe lara gatel. Yo Cange roh wae. Ah ketoke Mbak Yu Cange wis apal iki. Lho, diomongi sing rene iki kudune iki karo Yu Cange barang ki pokoke menuk kudu iso. Ngono niat yo Yu Cange iki nek karo menuk kuwi apal yo an. Mulane lho, gak lorone gatel apa panunan apa kadasen iki lho. Ning kadasen iku wis mari Yu Cange. Wis mari kae. Empun karek bintole. Malah sing ngerasa anu kae kok nang catake sithik to. Enggak roh aku. Kok karo Heeh, ngono kuwi aku sok-sok ndeloke ya lali ya. asem kae. Ucapku matur dikukur rak. Lah pancen bocah ireng manas terus. Dikukur nak rak ngono biasane terus gogrok ning. Iya kuwi kan dulur kembar ceritane, Mbak Menik. Ingkang Iya, angka 7 terus? Mbak Menik mijil saking Gandu Mas Pati. Salah, Lah, wis Bu- pindah Oh pindah ning ndi? ning Dung Banteng. Wis iso pindah. Ya ngono ki aja digenake, rada disebat ning Sekuwung ngono lho. Ora ning Sekuwung sepi kok. Oh, sepi. Ning Dung Banteng rame ya ketoke Rame. ditutup Lah kowe iki jarine. nak sepi ora gelem ngejak menukmu. Ora wong dodole dhewe-dhewe. Oh dodole dhewe-dhewe. Iya, Sak seterusnya. lajengipun Mbak Yu Nah, Cange menika iki. wonten pesinden jan kelas berat. Ah nggih, kok kelas berat. Wah, lah bature terwinjing ketok mantep dhewe. Kuwi cara panganane telo mau medhuk. Kok telo gitu. Jan.
Mbak Tata. Mbak Tata. Dari Sawo iki. Mijil saking Sawo. Sawomu sepet apa legi ta? Sik sepet tlutuhe akeh. Masa yamin iki ya sik tlutuh barang. Lah sik enom kok ya. Oh, sik enom. Mbak Tata. Nggih. Nah, anak iki. Terus Mbak Fitri, Bodi. Apa? Kutilang darat. Kok kutilang darat? Nah, terus tinggi dada rata. Oh, iki mung ketok anggo tenger persis sak tutup gelas kae. Iki mau bablasan kita. Nggih, Mbak Fitri. Mbak Yu Limbuk niki. Biasa diderekke kalih adik kula nggih ana. Sapa? Biasane sentun. Sentun. Tenane. Alah saestu to. Ana coba ndi? Sumpah. Heeh. Iya kaya apa? Tadi mau kaya apa Kang Pakit? Ayo Rene Di. Ya coba ini. Saiki apa spote? Biasa digodril nih mawon. Oh godril, oke. Kaya apa? Diaturke Mas. Lujeng dalu ugi Mbak Cange pangapunten piye saking tresnane kula kalian panjenengan ngomongi kemebere katur dumateng warga Ngrandu. Iya, oke. Ono ora ngebel-ngebel ora SMS neh. Ya mlayu ngidul. Ora saking tresnane. Nggih. Pancen wis dadi keluarga Mas Ndun. Bot-bote nggih tresnane keluarga Madya Laras. Pancen wis dadi keluarga kuwi wis ora keneng ora. Kula nggih diancam kalih Lala kok. Piye? Ben ora nusul ngidul tak sunati. Oh, sunati pindho kae entek ya cilaka to. Lah jarine sing kari kae mbok sunati ning Bali. Kae malah ra dadi yo Kang. Masa gak dadi? Malah sing keri iki apik. Piye? Menik iki macak dadi tukang sunat mangsamu. Iso? Lho, alatnya cukup loro. Apa? Satu loro cutuk tik no dadi apik. Potongan. Sowan wonten dalemipun Pak Katimin. Bapak Katimin. Katimin. Nggih, Biasan Ibu. Nggih. Bu Wiji nggih. Wiji. Dadi awakmu nek pengin winih apa-apa tindak rene. Wiji ki winih. Lah nggih. Komplit to? Iya. Ditandur ning ndi iso. Ditanduri sak wayah-wayah ya bener. Potonganmu. Nggih, mugi-mugi anggenipun tasakuran Bapak Katimin. Bapak Katimin tansah berkahi. Amin. Mugi tansah panjang yuswa, murah rezeki. Amin. Oke. Napa saged momong putra wayah ngantos mbincing ngoten. Oke. Mas Ndun seragam dalu menika. Iya, kadang-kadang Seniwati Madya Laras harus samapta ing ganti sawego diri. Iki tampilke berdiri semua Mas Ndun. Ngoten nggih. Mara coba ditonton. Yogane seragame anyar. Piye to? Anyar. Turi nom-nom kabeh diragati. Tian.
Untune sing ngomong ya ditukokne untu. Beda karo cipir. Iya. Harus apa Mas? Ditampilnya berdiri semua Mas. Pasukanku berdiri. Rak. Ya nyiapne cangkem iki aja banter-banter kok ya. Hah? Aja banter-banter Maksudku lambe. semangat lho. Oh, semangat. Sebagai mataraman Mas, kata-kata sempat tampil berdiri semua. Asri datang pulang. Oke, Rampene menik ya akeh men. Rampen apa to? Kulit jeruk nih. Rampen niku tepake niku lho mangane. Ya. Wah, sinden kok wis ngemilek lambene ra kesel kaya. Lah lagi sinden ki ya wis tahu diri ya. Seniwati tahu diri. Lah Gimana? wis saestu pokoke sing wis dipangan codot ki watese tak tangulon tenan. Kene iki ya masih harum. Harum piye? Sok metenge karo aku ya Nak ya. Alhamdulillah. Aku ki ya jaen. Aku ya jaen. Aja sida karo aku ya. Besok gak sakit kok. Iya. Heeh, ora coba Dengarkan apa-apa komandan, siap gerak. Kilput. Sikil rapat. Barisannya diluruske Mas, barisan diluruske Mas Don. Oke, luruskan. Iya. Ya ora iso wong wedok kon lurus. Iya ya. Maksud iki barisane ya. Wedoke ting pletot ra karu-karuan yo kon lurus ya ora iso. Lah nek luruskan ki kowe. Luruskan. Sing iso nglurusne kowe potonganmu. Lah iya. Kowe sing Lurus, sudah lurus Mbak Meni. coba lihat. Bisa. Ndoi malah Tak lihat Cak. Lihat. Yang nambani sing tenanan to. Komandane Saudara Meni, saya wakilkan Saudara Meni, Komandan Peleton. Aku. Dan Tone Meni. Monggo. Aku iki. Iya to. Jajali sapa ora komandan? Banter-banter, Juk. Iki ngabani kaya wong metik. Semangat. Sinden bar mangan kirik mangkane banter era. Biasa siap gerak. Ngono. Siap. Kowe malah kaya wong anyang-anyangan. Heeh. Jar. Kuwi alon-alon to. Sikil, jajar. Nganggo jurek. Ngapa Tangan jurek? kiwa maju ning ngarep. Nganggo jurek. Nganggo mak engke. Apa kuwi? Apa basane kaya Tangan kiwa ngemek bangke. Oh, Ngangen mek kong ro. hai. Wis ana Kare dhewe barang. nyoso nang roe barang ki lho. Tangan demek bokong karo. Ngomong aku sih ra duwe melu mak teratap. Ngobrol nek gatel. Ayo Bang, ayo. Ngangen mek kong. garuk. Ayo garuke maju lho ya. Ngangen mek kong ro. Wong endian. Asem ke. Langsung Don. Dawuh. Ya seperti biasa perawat diaturke. Numpak perahu sareng-sareng. Madya Laras lawan Gema Mustika kata-kata Gusinupan. Oke, musik berpacu dalam melodi. Terus jogetnya diatur Mas. Sing padha Mas.
Ojo peroke Mas. Kembali ke tempatnya masing-masing. Ah, sok gembrobyos. Jangan olahraga. Ngentong kok kaya masange. Kilku komprok. Sikil teko bokong doprok. Sikil dikeprok. Gak sikil dikeprok. Sikil dikeprok. Tata bareng ngobah, Mbah. Mas Endon, manjate urek. Mbak Tani. Aku kepengin Mbak Tata ngasto kendang. Oh. Coba. Iki minangkane dawuh. Iki ana sing nyuwun anu apa jenenge? Sarung jagung. Pengaten. Sarung jagung. Mangga Mbak Tata. Iki sing ngendangi Mbak Tata. Langgam. Mangga. Oke. Sing ngendang ya. Ada coba. Niki tatane ngendang saged. Gua piye to? Nggih, keplakane adol kendang malah wasis. Weplakane wantet dek wingi bojone ditempiling, Pak. Layak langsung gawa ambulan. Monggo Mbak Tata. Ini Mbak Tata. Ada coba. Iya, selangsing kaya ngene. Tuntunan Mas Endon, dituntun. Di bangkean, di bokong, di gedeng. Iya. Ngendang. Anjlok. Iki cara dibukakno kok persis nangka tewel kok. Buka biakno langsung ketok bentone. Iki medun sarangan ora ragat, Mas. Kok iso? Kon dhuwur digelidik nene wis teko sawu. Bang bayi saking bundere. Ya ngono pakanane sik kroto wae. Madake manuk rada disuda. Anu, Pak Wito kon mangku, Pak Wito. Pak Wito mangku kemburi. Pak Wito sawetara wektu wis ra mampu betina. Mangkunen Pak Wito. Lah iya. Dirasakne Pak Wito nggih. Nek amis-amise dirasakne. Piye Mbak? Anu Mbak. Kena iki ampet-ampet Pak Wito. Mbak Tata gimana? Langgam? Ya, langgam. Iki ana sing nyuwun sarung jagung jane mau. Sarung klobot. Berarti langgam ya. Oke, atur kira. Selendro. Harus coba. Ya Mbak Lala sing ngaturke. Oke. Monggo Mbak Lala. Langsung ya, Mas. Buka gong. Gong, Mbak.
Bukannya tebak. Walah. Nah, coba. Jan Pak Wito dicedeki Nduk Tata langsung merokok. Langsung rokok. Ayo, semangat. Lah berkase langsung jentir. Dasare srakel anyar cedeki wong ayu. Rokoke di Samsu. Wah, Jan. Sloweduk. Gak ngalah. Iya. Niki buka rebab mawon. Oh, buka rebab. Oke. Saudara Warno, siap? Saudara Warno, arisannya bagaimana? Habis? Oke. Monggo. Zoom niki bapak-bapak pengen pirsa nganti ngene-ngene. Budekne loyal ya. Gedekne sampean dipasang. Di Zoom. Iya, terus. Allah
Mbak Tata, Mbak Lala matur suwun. Kok kinten nek langsung teng rep. Bacut nggih monggo. Oke, Mbak Tata kembali. Oke. Ya, matur suwun. Mas Endon, iki nenawol akeh banget sawur kadang-kadang. Iya. Sugeng dalu Mbak Cangik. Sugeng pepanggihan malih. Kula nyuwun gending inggih menika sinom nyamat kali delang alit. Matur suwun mugi ndadosaken panglipur kula sak kanca. Oke, saking kula Pak RT Gedong. Oh, dulur-dulur saka Gedong Gabel. Oh nggih. Mas Wakil teko. Gedong Gabel. Nggih, iki sing dipandhegani Pak Kateno Gedong Gabel karo Mbah Mo. Nggih. Nggih. Uga Mbah Ugo sing saking kelasih Mbah Batan nyuwun langgam kangen kalih Lumiding Asmara. Nggih. Kadangku Mas Minto Muneng nyuwun mendem kangen iki mau. Ya. Pak Jurikun Sedara juga ada. Bose Sate orang kiri. Pak Suroto. Ya, dulur-dulur Gobang Gabel juga ada. Komplit Mbak Cangik. Komplit. Ya. Sugeng dalu Mbak Cangik. Aku dalu gending kangen kalih Pak Danggulan. Nggih. Saking aku nggih menika Mbah Marijan. Nggih, terima kasih. Mbah Marijan, terima kasih. Nah, iki keluarga sangka Wantes, sangka ponaku Akbar nyuwun Bandung Bondowoso Mas Ndun. Bandung Bondowoso. Coba. Iki Bandunge Bondowoso diaturke dhisik. Nggih dimanfaatne mumpung menik nggih wonten. Sapa sing ngaturke? Rara Jonggrange Mbak Menik. Nah, mumpung menik nggih wonten. Ora coba, Mas Ndun. Bambunge Sendon. Ora coba. Jongrang! Jongrang! Woi! Jongrang! Jongrang! Awo! Jongrang! Jongrang! Bali aja kaya ngono to, Ndun. Amuso. Padake wong alasan to wae awu. Oh alah panjang ketoprak pekok men. Lah ketoprak bengi iki dadi jonggrange awakmu lho. Aku dene kok. Dadi jonggrang. Alah. Lah. Jonggrang ta? Oh. Seneng kowe. Seneng aku dadi rol ya. Berarti sampeyan mbane iki sing ayu dhewe aku to? Iya, ayu nek nyalahi kok. Alah. Seneng aku. Aku berarti kalau sing dadi si loro telu papat iki sing ayu dhewe aku. Kowe. Lah ya alah. Tuh, titip. Oh ya ya, pangkene kowe. Nonton wae. Apa kok malah guyu? Seneng. Njaluk ndek. Guyu MTM kuwi. Apa MTM? Matamu. Jongrang. Ya ampun, cangkemmu cuma terbantu. Penjiwaan. Wong lagi emosi kaya ngene iki. Aku wis ning kene. Jongrang. Nun. Hambamu? Enak to. Ambune sate. Aku marepene tuku sate dhisik. Masang. Malih. Apa? Rawon iki. Teko kene mlebu diparingi rawon. Pak Katimin rumang samu. Kepiye Jongrang? Malih nek. Apa? Ciu. Mosok Jongrang. Nun. Mendem. Aja kirang gumuyu kowe Jongrang. Sing guyu ki sapa? Angkat mau aku ra guyu lho. Sajak bungah rasane ngatimu ning kowe kuwi ngerti ya Jongrang. Kae sisih kidul kae. Ana sak ngisore kandang sapi kae. Ero aku. Tanparmu nguyu. Kabeh prajuritmu uga kakanganmu Prabu Kupala wis tumekaning pati saka tanganku. Mula saka kuwi ya, Kang.
eman-eman ayumu, eman-eman aluse pipimu iki ngrang. Mula saka kuwi manut tak pek bojo. Ngono. Manut to, kowe tak pek bojo ya wong ayu. Kok idoni tenan. Gelau. Rai leh ku ngeteh berang-berang dino kok obo-obo. Piye? Manut to, kowe tak boyong ning pengging dadi bojoku wae, timbang ana kene tak prawusa kowe. Bandung. Piye? Bapak Wito. Nah, aku gak usah digameli. Wes. Piye enggak? Bandung. Akan sampai bojo. Iya. Kowe wis merjayani sak kabeh prajuritku. Kowe wis mateni Kang Masku Prabu Gupala. Ayo, mula saka kuwi timbang kowe tak percaya, timbang kowe tak prawusa ning papan kene, manut wae tak muktekke dadi bojoku, dadi garwa Prameswari ning pengging. Aku bakal tok pek bojo. Iso, Jonggrang. Ayo. Kat. Iki contoh iki monolak. Sutradarane iki. Kok sik to. Biasane wong wedok kuwi nek nolak arep dirabimo. Kuwi diperkosa niwas lara kabeh. Penak manut. Ora ngono kuwi, sifate satriya tetep ndepani Ibu Pertiwi. Aja terus apa ngatal ae ngono kuwi. Kok gak manut? Salah. Penak manut to. Lah, ajengane balane. Manut wae tak boyong ning pengging dadi bojoku yo. Iya. Bandung. Isih tatu atiku. Kowe merjayani Kang Masku wae aku durung resik. Lungku anggonku tumetes. Bandung. Karepmu kepiye? Aku ora sudi dadi bojomu. Aing, kowe ora sudi. Apa kurang bagus? Bondo-bando ning pengging akeh, Jonggrang. Ora Bandung. Ora gelem? Ora sudi. Ora gelem kowe. Ora gelem kowe. Aing, Ya ta, gomonge nek ora gelem dipala. ora piye kowe, Aing? Ya ta, peke ya. Aku ya arep gelem kok. Iki peraan pendiwa. Aja gawe panas ing atiku, dupeh praupanmu ayu, Jonggrang. Wong sabar ana watese, manut wae piye. Kowe ora gelem. Ora. Bandung. Piye? Lara Bandung. Mula saka kuwi manut to, yen lara ya wis kaya ngono kuwi rasane. Coba yen kowe duwe pamundhut matur aja Jonggrang. Waton kowe ra njaluk tumurune nglintang karo rembulan, bakal tak turuti wong ayu ya. Bandung katokmu utangan wae nuruti aku. Kuwi aja kok omongne. Ngisin-ngisin. Kurang sangsulan lho. Bandung. Nggih. Ini ya Bandung. Bandung. Ayo. Aku gelem dadi bojomu. Keduren kowe. Yen kowe bisa gawekne aku anak 1000 sewengi dadi. Candi Sewu. Candi ya, Trak. Anak 1000 yoga-yoga takon melu no. Kok gak anak? Matur sing bener aja citrumetan. Anak apa candi? Tak suwek cangkemku. Anak apa candi? Candi Sewu sewengi kudu dadi. Yen kowe bisa gawekne aku candi 1000 sewengi dadi, aku gelem dadi bojomu. Aku gelem tak demeni Bandung. Ayu tenan kowe Jonggrang. Ayu tenan. Ning wong wujude Candi Sewu bakal tak turuti Jonggrang. Coba wujudno. Sewengi kudu dadi. Bener. Mapan ana kene Candi Sewu. Maksud kuwi, aduh maksud iki ora mapan Ora kok mapan ngono kuwi. Jonggrang maton Ajengane wis ora bar iki lho. Gale mapan. Mapan iki tegese kok nyenteni karo Nah, ngadeg. ngono. Gak biasane kan nek ngomong mapan ngono kuwi kok.
Dawasa aksaya Candhi Sewu muga-muga Candhi Sewu muga-muga sewengi iso dadi Gusti muga-muga panjenengan mijabahi apa sing dadi sediane Bandung apa sing dadi sediane Bandung Candhi Sewu kasempatan masa kok ruang memen ngono ya ya kene wis parak esuk Ini wis subuh. ayo manuk wis padha muni Salatu khairum minan naum. Adan subuh Jonggrang piye Bandung wis parak esuk ning ora dadi boyo lho kowe iki tak kon gawene candi kok malah ora dadi boyo dadi gitu boyo pangopo Candhi Sewu wis kasembatan coba hitungan siji mboko siji coba tak hitungi aja nganti kecicir ya Jonggrang iki sing nonton iki ora mane candi ngene ya iya jenengan saya lho Pak Bu nggih sing jilbaban ya diitung ya iya dong 1 2 3 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 anu candi sing kuplukan ya ya diitung genepe kuwi kok mangsamu 1 2 3 4 600 candi sing gak katokan ya diitung ya diitung ora rung dadi pas bener katok orang sarungan wonge iya 1 2 3 papat 300 iki Pak Kadimen aja diitung iya wong sing bayari kok diitung kok diitung meneng ae awake sing bayari sapa orane sing bayari malah repot kok ayo 1 2 3 Kae ning isor layar kae nguyuh ketoke. yo hitungan ta ra candhimu yo genepe ning donya ki yo kuwi kok heeh engko nek sing candi nguyuh kae apik piro engko ning nggonanku tak gotonge sing candi nguyuh ya ta digawa ning nggonku kae ning ngarepake kan air mancur cacahe piro Cuk bangga iki tak hitung candi lagi ana 999 piye 999 piye balen ono meneh kamangka nggonku gawe mau wis genep 1000 yo kene kok mung 990 sumpah kok heh 999 1000 Bra petelokmu iki lho oke Brang piye tak garengke siji kas yo ayu ora bisa kowe wis gawe pegeling atiku yen ngono genepe 1000 kowe Brang oh candi iki kowe aku dadi candi Mikir candi koclok. Candi iki bener kok malah. Cak ora omong candi ki senan coro candi seneng wah aduh geton rasane ngatiku Grang bareng kowe dadi candi waduh aduh aku sesuk ngati karo sapa candi kok mingar-mingar to alah Grang neng kene akeh semute waduh kodhoke akeh Grang weh Grang Jonggrang janggutmu atos tenan pipimu yo atos kulumu Set lah mau mengkengkung kebanter jane ngentut Grang Cah wis Nyapa? ora jonggrang-jonggrang ora patheken Lho penghayatan ora penghayatan piye nangisi pisanan bathukku tok tutuk Tutuk sapa? mbok pokoke bathuk sing ndi ngono wis ping tindone ngopo lah kene tok demak atos-atos kok Indo mel keluar tok demak Wong kuwi ku mung pelengkap wae Roro Jonggrang kowe pancen ora mokal yen aku nandang kasaran
tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang gagah putra ratu Pengking Prabu Damar Moyo aku duwe aji sakti Kondowasa Rara Jureng Manuta Sebut Garwa Ha Oh Yek Dangdute Mas. Cewek gaul. Iya dong. Hanyung takut. Hei. Hei. Ibarat kembang kowe isih wangi ibarat debu kowe pancen legi akeh tawon sing padha nyedaki isa kali kembang mati budal esuk mulihe mati sore rambut abang ditato alise sing gandoli saben dina dhewe wenang matare ana telawe cewek-cewek gaul uture kidul kaya manten yen nganggo arep sakempul cewek-cewek gaul bisa dhuwur kabeh gaul yen omahku pokoke mental-mentul sapa wae sing ora nyebukan nyawang bokong kodine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune saged Oke. Atur Masuk lho. Mas Endun. Jograng. Lah kok. Dang menawa jograng sangkas. Gah. Pak peperi. Iki sinden apa demit? Mas Endun. Nggih, Kita coba ganti Mbak Tata. Nah, Tampil di depan sebagai mataraman. oke. Ya, Coba walau belok. ngono yang berbobot. Ayo deh, Tata. Karo jumeneng to. Kok langsung dekem to langsung. Lah kancane sok kandang. Nah, karo jumeneng. Yo. Nggih. Pripun menika Bu Cange? Iya, niki wau wonten panyunan anu Mbak Tata. Nggih. Niki wau wonten nggih. Minta lagu Caping Gunung kalih Jatilan Sing jadah. saking Pak Boymin. Oke, nggih. Oke, terus Pak Masono Sampit juga ada. Niki wau Mbak Hugus sing saking Trasin nyuwun langgam kangen. Menika kan pundi kan dipun pasen. Langgame kangen diaturke. Hehehe. Kangen yo. Caping Gunung? Iya. Caping Gunung. Iki lain daripada yang lain. Iya, makanya Caping Gunung juga ada sing nyuwun iki mau. Caping gunungnya digarap cara Madura. Oke, ayo Kan apa? mau sinden loro ki kong kali kong karo dalange. SMS-an. Nek ora apa-apa to dudul kabisanmu, Nduk. Lah iya. Lah timbang kowe terus-terusne lamu ngendang sok nak tuwek kowe. Derek. Ini dituntun Mas. Kon ngadeg, Ki. Mas. Kon ngadeg ora apa nggawa pondoke. Caping Gunung piye? Caping Gunung. Caping gunung ya, Dok. Heeh.
Medura. Medunten. Medunten ta? Lah Medura niku Medunten. Monggo mengke bawane kula langgane nyarah Mbak Sinten. Oke, iya, coba bawa sik anu Mbak Tata. Basa Bugis iki. Bugis. Medura. Kaya Tata iki Aku dilerek urip. Sampe uripe nggo ngendi? Lah nek nyuwara lambene mengkone mung suwidik dadi wirid. Anu nyuwun sewu yo Cangi. Pripun? Instruksi. Instruksi gimana? Dagelan regane 7 juta wong loro kok trimo ndek kemae. Jogetne lho. Ya gelan 7 juta rupane sumpel gendul. Meneng ae. Ya wis lak mu nyonyo to yo. Nek kancane rada ambekan kok ewon. Ya ora iso wong ki yo ketok sing semangat. Kok kaiden menung. Sumpel gendul penting ora nyrutuk. Ah dijenglengne ngoten nggih yo Cangi nggih. Oh ngoten nggih Mas Pak. Masa kok meneng kok tahlilan. Ada coba Kang Sendon, nuruti Mbak Menik Kang Sendon. Ayo lek Turut pakai. ana kaya ora mbok turuti anget awake. Ayo, sing Ya sing nyontoni sing tuwa dhisik. Ya, Mon mama. setel-setelan persiapan. Lah aku ya ora. Aja mbok dewa sikutku ngibar jongor nang jeding. Jelek aku kok. Heeh. Nek ketok kandel atau gak Sik mau. lara. Madhep etan. Mon Setelan ayu. Ya wis Iki lho. jemper truk puso apa? Iki double gardon intercooler. Malah intercooler. Mon mama jengkon karo kon karo Yo. Piye? piye? Rasane piye? Sumpah, so buntet. Buntet ya. Kowe nak tenan. Sumpah tenan, cara jadahno pulen. Oh ngono. Aku pengen jajal lah. Aku njaluk sithik. Ya ditem serata aja tuh. Iya ya mesti mu. Tok kuman kabeh kumanan. Saurung kon Pan. Aku pengen. Ayo sono kae. Aku pengen sing ono ne. Wingi ngantuk nak ditinggal golek vitamin liyane kaya tetep pengenan. Aku pengen. Ngene ngono. Cah sembrono. Lah mung osreke gogrok kabeh. Apa sing nyuwara meneh sing dijengkel aku. Gogrokane iki penenan lho. Wah, Gua apa? putih ngono pisan. Aku piye ngarep kok mburi? Buri. Nandi? Ono. Ada bekne. Enggak kok nganakna ya. Iku piye to? Mapan sing bener. Maju mundur Iya, iya. mundur. Yuk. Lah maju mundur nek. Wis tah yo. Iya ya. Meni. HP ku bergetar. Sek minggir lho. Iso pating telecek. Tuhan Tuhan iki meneh. apa piye? Ngene. Dadi mana-mana. Malah diombe. Kene. Baik maderi. Ndang.
Lah wis sing mati sing wedok. Aku cekak men lho, Mas. Tung ndang des ngono, Mas. Aku rung mapan kok. Lah iki ora sing piye, Brek. Wedokane yo ngatel ae. Iki kelanjut. Sama lek truk Ayo, Toblong, dang kentung, ter. Aku ki delon to, nyawang ning nggon syutingane nek apik ngono ya. Umpane kaya anu kae lho. bebek arep ngendok. Ora. Persiapan. Oh, yo kaya truk molen. Rada krasa iki, Don. Rasa piye wong ter-ter kok. Teko nggon ora? Ora teko nggon minah wae Oh, iki. beda ngono aku. Ganti-ganti. Nah iki. Enggak. Enggak. Sama aku ra iso jenggleng kowe. Mudah. Ngeyel sing mah. Mudah. Sikil kulino lho. Ora iso. Iki wedokan dengan ya. Kaya aku mau mendekne. Lho, madhep rene. Rada mendek. Ben geyo. Nah iki ketoke krasa tenan. Rasa ora perkara tenagane. Nek iki tenan iki. Sumpah iku ora perkara tenagane. Ya aku lagi ngerti iki tuwekan ratoto. Ambune. Ambune apa? Ini to. Ora. Duduk kuwi. Duduk. Ana iki? Duduk kuwi, Mang. Kene. Ya iki. Iki. Sumpah. Asli ya kuwi. Tapi tenan kuwi. Iki pas tanggal. Pas tanggal terus-teruse. Apa? Hah? Wes bar. Ayo ta. Ayo to. Enggak. Enggak. Pasirana. Telungno ngono kuwi ni. Ngono mantap. Yo. Mendek. Masalah. Kok tak biacak. Saya aku takon. Iki mau wis lunas apa piye kowe kok saya koyo ngono iki. Mbok sumpah pecek mblek. Aku ki ora ngerti iki kok piro nek aku. Modaro. Pokoke dibayar Mas Guret mangkat. Sing bener iki seneng atine. Sirmu piro? Sirmu umpama kowe rene Yo, aku ki dagelan kondang paling enggak ya 5 juta. 5 juta budalmu gandol truk lho. Ya ora mungguh ning ngono. Ya, 2 juta. Kaya Mas Endem ki buku-bukuke mangkat, Mas. Nah, 2 juta iso lho. 2 juta piye? Make upmu lho. Kowe mang ilih ngono. 750. Lho bros lho iki apa imitasi lho. 75 wis. Nah, nek 75 lagi pas. Waduh. Gak apa-apa. Iya. Panas. Yup. Ngene iki nek wong duwe lara jantung raya semaput gimana? Semangat kok. Panas ojen panas. Ya. Panas ojen ling sayang. Capek. Yup.
diwadahi besek Mbak Menik mantan begen. Iya parianmu perlu diurus. Bener lho. Pak kok kurungane mek pereh-pereh ngono. Kok nek perih. Iya, aku parian ditegesi coba tanpa musik. Yuyu wadai, tape. Heeh. Nek kurang lunyu. Rasane pereh. Iya kuwi. Kok ana oli. Lha kuwi kerokan lho Yu. Oh, Kerokan ngene Lah, kan kok mau kerokan. apa? Hah? Kok pesek-pesek ngono. Ayo Mbak Pitik wadai besek. Terus Mbak Menik mantan begenten. ngarani aku begegek. Enggak yo aku. Parianmu piye Yu mau Yu? Parianmu piye? Ki senten piye? Mbok paitun ning pinggir kali. Heeh. Yen si sentun gak duwe pelem mana lagi. Padha ini. Ya, terakhir Mbak Tata. Nggih. Napa? Seto tak muni iki. Mage bineka laben Dirikan tolak senenge karena ora bisa kumpul. Ayo yo. Langgame tetap Mbak Tata. Ki jaman
Wah